Lah aku ki manut kowe sing ning ngarep. Nek kowe mlaku, aku mlaku. Kowe mlayu, aku mlayu. Nek kowe mandeg, aku yo mandeg. Lah yo mawut mau nguduk ngetutke Ndoro Anoman ki kethek iso mlumpat-mlumpat. Lah iki awake dhewe ora iso. Wah. Gara-gara sik apa? Ha iya ngono. Lampune Mas. Biar padang. Oh, yo ngene iki ning mripat padang sing ngantuk ketok. Oh iya, iya ta. Jangan. Neng nong. Suara apa kuwi? Lho iki jenenge ndingi gender. Kok takon swara apa ku ya ora tau srawung karo gamelan wae. Presindene ditanjake. Mas Julang ya isih. Sing urung nembang akeh ana Bu Yuyun, ana Mbak Melani, Mbak Lila, Mbak Indri, Mbak Putri kuwi durung nembang kabeh. Sing nom-nom sik ya. Ayo. Berempat Gusti Allah dikancani kowe aja kene aja. Yo nggih. Gara-gara ora ketang sithik ki gen jangkep. Oh iya ben jangkep ora ketang delok. Jane kencane rampunge jam 2 tapi tak pene bonus. Bonus karena sudah 4 kali. Iya. Regane ya wis iki mau terus ora hitung-hitungan tak kurting ngono. Lah jenengane apa-apa kemurahan. Wis kaya sedulur kaya keluarga baik dene dawuh putra putrinipun Mbak Dani. Nggih, napa malih kalih Bu Mimin kalih Mami niku wis. Mami iki wis pokoke kono kaya ibu dhewe pisan. Kaya ibu dhewe wegah mantuk ya nginep. Pripun didhawuhi napa niki 4 bidadari? Ya ditakoni siji-siji kuwi sing jenenge Putri sing ndi, sing Indri sing ndi, sing Milani sing. Oh iya, lupa. Pol pinggir kanan. Pol pinggir diucapkan nama alamatnya komplit ya. Sesuai KTP. Nah, karena akan mendapatkan apa aja jare nomor WA ora duwe wae ora usum saiki. WA kok ubah. Nah, aja kuwatir nggih. Asmane sinten saking pundi Cahayu? Nami kula Putri Mas Jolang. Putri. Ya Allah. Saking Ngawen tapi saniki mun pindah teng Jiken. Pindah itu kono kejeron. Oh, garwane Mas Bagus. Oh, gak pun garwa ta Pak iki. Niki sing bar melu Ndebagong. Tiwas arep tak pecat sore mau mene job ya ora sida. Ampun to Pak iki. Mbak Putri, putrane sampun umur pinten sasi sane? 5 bulan, Pak. Mbon saged napa? Gaber-gaber. Oh, bapake. Sing gaber bapake apa anake? Anake to, Pak. Oh. Bapake dhewe yo angger anake mik bapake. Oh. Mang sasi iso gaber-gaber Mas. Mas Bagus, pitung sasi kok wis iso ngidu. Ngidoni sapa? Baik. Jejere. Iki Mbak jejere Mbak Putri. Jejere niki asmane sinten, statuse napa, alamate pundi? Nggih, nderek pitepangan, nami kula Indri Om Jolang. Sing asli to jare sing asli Warti. Indri sing asli Siti. Siti Warti dadi Dik Indri. Siti Indriyanti. Nika alamatipun pundi? Nggih, kula saking Jatirogo. Oh, Jatirogo. Jatirogone pundi? Ayo. Jatirogone Jati Klaban. Oh, lah Jati Klaban. Nggih, cedhake masjid Pak Igit. Sing ngertos to, Om. Aku kok apal. Awakmu iso gelungan kowe apal. Nek Jolang apal Jatirogo aku ora pati apal derek. Kan dia apal Pak Jati. Ora. Mboten. Burbaban Jatirogo terus Jonegoro. Niku desa sing jenengan apali napa, Pak? Ya Jati Klabang iki.
Saiki anggere Google teko kono mati kon. Status Sudah sold out. wah Wes sol out. Sol niku jahitan out bedah Pak. oh jahitane wis bedah iya Jet meh jere Om. Aja niki tanggoku dijahit kebablasan malah pe pipis kangelan. Wis gak apa-apa ya nak ya. garwane angkatan laut dia Al. AL kok Ya, AL AL. Angkatan Laut. nah jejere Jere. Asmane, alamat komplit, status, ijazah. Nggih sugeng enjing derek tepang kula Lila saking Sumber Kabupaten Rembang. Statusnya tesih jomblo. saestu niki mboten goro Mbak Lila niku dereng gadah pacar dereng gadah niku wah niku nembe lulus kuliah SPD niku nembe sapa ngerti jodone wong keser kene Iya, amin. Ning kasar iki akeh lho nok ning kene iki pemuda-pemuda sing berkualitas. julange mbiyen meh entuk wong keser ra sida terus dadine keser-keser Layak ngono. Warti. roh ae Iku mau tak kira wis do turu lho. Kok iso tukul meneh wae. Umona. uyip ae Status single. jejere Meneh sing cilik kaya dembundel iki ya. Asmane, alamate, status. Nggih derek pitepangan Om. Kula Melani Eka Nurlita Arianto. Oh. Eka Merlani Melani Eka Nurlita Arianto. Wah, kok jenengmu nganggo Arianto lah ana mongko anak-anakku tak jenengi Jagat Jenar Arianto Jawi Maheswari Arianto lah kok kowe Arianto mongko ana hubungan iki mesti. Kula nggih putrane Pak Ike to. Putrane Pak Igit. Putra siswa. Oh, putra siswa mak kelas. mongko aku urung kenal mbokmu lho Ngono we yo. Masa Pak? Cek. masa Mbok mbok sesuk dikenalke Ah, iya. Nggih. Statusnya Nggih sami jomblo. ya, terus jomblo saiki sregep live tik-tikan kok TikTok. hah TikTok kok. lah aku mau ngopo mau Tik-tik. oh iya tiktokan wah angger tiktokan karo Nabil Mondol. oh. Mboten. Klontro wah aku ndelok ndek bengi posisine Melani ning ngisor dhewe ora on cam ngono kuwi jeng tok sing tak seriki ngono wah ya aku iso seneng ngincengi nggone cah-cah kuwi tak incengi Tiga hiburan ya nak ya. nggone Mbak Eni bareng tak incengi Nah, iku nek lab iki TikToke Mbak niki lab iki nek ora pas nembang ya apa nyinden ya miru jari. nah coba wong papat nembang-tembang Ya wong papat salto, kok salto nembang. bawa sik Jo Nggih Pak Git, oh dibawani. ning nong putri kang sulistyeng warni Wi bawane Sri Huning diurut saka Sri Gading oh iya Mbak Putri Bagus Sasmito. Mangga sing nembe gaber-gaber anu putrane. ya Putri kang sulistyeng warni. Oper Indri Sri Mbok Sri Sri Haning Mastika Tuban jejere lila Putra Kanjeng Sira Lawe iki yo live TikTok angger arep tak sawer kok
HP ku kok gambare gur kembang-kembang tok kok ora ana menune liyane. Alah yo terai. Kaprian, Pak? Alah yen duwene yo sing murah-murah kuwi. Aku wingi disawer hiyu wong tak balekke kok Pak. Lah napa kok Gawe nonggon malah kangeran kabeh. oh iya kolam aja. Ah iya. Wis urung tak gaweke nggon disawer hiyu lho kok ana wong nyawer singa. Iya. Engko nek hiyune dipangan singa malah entek kabeh. Kon mangan sisan. Oper Mbak Mel. Tak branggeng bajana Melani neh. Perminah ya kok minah Melani. Ngebelo. Ngebela sinten nek? Lah kowe sapa? Aku iki wong tuwa iki mau ngamati live TikTok wis ngerti. Oh, Melani jebule ning kene. Tak off sosmed ayang. Kabeh melok all shot sisan. Bebelo wirat moyo kancaku bebelo wirat moko nih. Wirat moyo, wirat mondol. Mbak Eni iki elek rambutnya. Bu Eni iki mbok anak-anak iki mbok didukung ngono lho, malah di plengkang-plengkang Nano lila. Lila nano latihan ya. tanah urung asri huning kuku Indri. Ya Dendri wah iki narati matno lalinan. dadi kusumane Asik. bangsa Ketoke ngono. Perasaanmu bagaimana malam hari ini? Senang. Alhamdulillah. Iya, aku ya tau ngene ya, Om. Iya, santai guys. Ora parang dibalengi neh. Nggih. Nek dibaleni neh sewane larang. Betul. Julang wis ngomong mergo dekne wis baleni ping 3. Gak arep nambah, Om. Tak gowo pisan kaboten tak baleni. Sriuning Mustika Tuban rek Sriuning karya Mbah Sukron Swanto Blitar kawiwitan saking Mbak Putri. Ya, Put. Nah, engko reve pas lila. Sriune ngemustika ya. Ayo. Makasih. Jogete ya do luwes-luwes. Wong Tayub bluro iso grobokan ya iso. Wes. sudah terbina dan terlatih dan belajar. Heeh. Ayo pokoknya iso. Ganti Mbak Eni karo Mbak Ima ini. Oh, ya ampun. Mbak Ima. Alhamdulillah Mbak Ima semangat. Ya. Oh iya. Mbak Ima. Neng nong Samar. Yo. Samar apa? Biasane lho baik kita ya Jenny ya. Aku nyawang joglo iki suwe-suwe kok. Kepengen lah. Kepengen mesti ya sane di duit abi ya. Lampon gadah ngoten lho. Aku bareng nyawang joglo iki terus kelingan jogloku tak sangka kok kaya dadi gazebo ngono kae. Kok tak cilik ngono. Ayo kepengen kok sing ngene ndak masane di duit abi ya. Ya sing ngece Pak Igit lho. Kene Jolang ngerti keuanganku Jolang. aku ki dinae kunci keuangan ing tanganku. Iya toh. Material min 20 juta. Mula kok pucet. Mulane ngger mayang mesti ngene pos pasir kok pasir ngono.
penyemangat Pak Igit. Jadi inovasi dari tempat ke tempat yang lain itu memang Inovasi piye? inovasi. Awake dhewe bangkit ingin menjadi lebih yang Spirit baik. kerja. Julang iki ngerti omahe Julang nggih joglo ngeten nggih sae. Saka gurune ukurane piro nan Jo? Kowe mau tafsir kok kene deleng iki. Sing pundi? Saka guru iki. 50 Pak Igit. Wero. Saka penampane? Saka penampane nika selawil 30. Iya. Iya. Ayo kana-kana wong kulino Blandong kaya apal. Oh iya. Tumpang sarine? Tumpang sarine aki. Iya. Ya tumpang sarimu. Tumpang sarimu piye? Nggonku kaya nggone Pak Igit to, tumpang sari dadi tumpang tindih ra karo-karuan lho. Apik ya. Ayo. Ya, nggih Pak Igit. Bar lebaran damel sing ngoten niku. Coba larasnya pelak ya, Pelak mawon Pak Igit, slendro terus pelak. lagu lawas. Bukit berbunga. Kuwi lak bukit berbunga sing piye to? Oh, Dek wau. Di bukit penuh berbunga niku lho Pak Igit. Bukitem apa? Di bukit piye to, Mbak? Ora hutem. Oh, di bukit lah. Oh, iya. Ya lah ya. Diwarai Mbak Mumun malah salah. Ayo tembang lawas ya, Bro. Elailo. Lah. Iki elailo. Mbak Imar iso ngendikan ngeten. Apa? Tujune aku apal. Sing lagune jenengan mawon lho Pak. Ora ya. Mumpung Mas Doyi iki ndek iki latihane elailo terus. Iki napa mangkat? Lho mangkat, Mbak. Nggih to. Luwe. Ketok Nyepelek iki. Apa? Pak sak pengibot mawon duwe manajer gagas. Sih. Ayo anu pria idaman ambil nada. Sikapem yang berubah. Sikapmu. Tidak sing nyanyi wong Rembang, sikapem. Sing nyanyi ora Rita Sugiarto meranggen kok. Sikapem yang Apem sapa? sopan santuna. Bentuk tubuhem. Ya, iki nganu ora bunang ning Mas Doyi. Ayo. Mas Doyi. Neng nong neng jleng balungane mung libane tok. Oh. Sangger kibote tet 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 jleng tet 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 tet. Ya. Tet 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 jleng tet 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 ceng. Jleng. Iki lagi bareng. Tet tet ceng ceng cong ceng ceng lagi bareng. Sikapem yang berubah. Elailo kok sikapem. Nek Mbak ini nyanyi kuwi ora pantes. Mbak ini Elailo, Mbak Ima Elailo ya. Elailo ya. Lagune Bu Weljina. Sampeyan kok ngolah ngaleh lho Mas Om. Aku yo blocking Elailo. Ayo kaji. Ayo. Mumpuk ketok wajahmu yo. Bobo. Sik. Ken ngene nek ape nyabut tase lebih baik tidur ya. Nah, Ngene iki aja dikempyungi. Kempyunge engko wae. kibote gen ketok sik suarane kok terus bariku tinggal meneng wae yo. Neng nong yo. Gulawas yo. Pak wayangan zaman biyen tahun 95 92 niku wis metu iki wis ketok wah wis peng-peng. Rangger lambe iki, Pak. Gugem Mbak Yosi karo Mbak Ida. Ya. Iki ramane sing gerak sing dangdut. Oke. Dangdut yo, pria idaman neh yo. Senengane kok sikapem. Sulit witik Kusuma, Puspito. Puspito Nolo juga gak apa-apa. Mbak Yosi penyanyi asli. Puspito itu bunga, Nolo itu hati. Bunga hati. Men kaya campur sari cakra kembang. Nggih, Pak Igit. Niki nembe munggah-munggah cakra kembang. Oh, Munggah apa nih? Yo munggah panggung to. campur sari mandoi lagi laris-laris. Oh, ini. Seminggu ping pindho. Kuwi.
Seminggu ping pindho lah wis. Alhamdulillah. Wah lah. Campur sari merek terigu iki ya ampun. Cakra kembar. Oh iya. Iya. Oh, cakra kembar. Oke kembar to. Oh iya. Kleru leh ku maca. Berarti tulisan karo nggone sing nggonku iki luntur. Sing sesto tulisane Gurboga Sari. Segitiga. Heeh. Oh. Puspitana lagi Mbak Yosi dan Mbak Manut Lukman. Dala. Heeh. Monggo Man. Ayo coba kayak apa? Yo. Benar. Oh. Sing tak seneng sogrok. Iya. Iya. Lagu saiki maturnu ya, Jo. Dinteni sel ning guri kata. Iya, teh. Engko mulih Rembang, mulih Solo neh aku. Supiri dhewe. Kayak apal dalane, Bro. Apal. Gur Blora Solo iki jajahanku mbiyen. Ndoro Anoman. Masa? Kok padha gojekan ono kene rombongan temanten budal yang Ndorowati.